Quran itu mempunyai metode hujah yang sangat rasional. Mbok delok ini Quran itu ketika membantai wong-wong sing angas sing wong sing kafir itu sangat-sangat logis sekali sehingga tidak terbantahkan. Ketika menjelaskan tentang keesaan Allah Ta'ala, wujudnya Allah Ta'ala, itu Kanjeng Nabi memberikan argumentasi yang tidak terbantahkan, bukti-bukti yang sate. Jadi kalau kita bicara tentang usuluddin itu kita tidak ada perbedaan karena memang Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika mengemukakan usul aslun min usuluddin itu selalu dengan burhan yang sate, tidak ada kesamaran sedikit pun yang menyelubungi. Nah kalau masalah furuk kita bisa berdebat sampai kiamat loh ya, karena furuk itu ya, urusan fikih itu furuk. Nah, setiap kepala mempunyai pikiran sendiri, mempunyai tafsir sendiri. Tapi kalau mengenai usuluddin tidak ada. Kalau orang sudah memperbincangkan mengenai usuluddin itu ya ora kena. Yang memperbincangkan bantah-bantahan, debat sampai itu di dalam furuk. Karena di situ terbuka orang-orang untuk menyampaikan tafsir pendapatnya. Tapi kalau usuluddin itu cetok banget Kanjeng Nabi Muhammad SAW menjelaskan ini. Tidak ada subah sama sekali. Jadi dakwah Kanjeng Nabi bukan asal-asalan ngajak wong kowe kudu melok iki nek gak kowe mesti jahanam, kowe sesat enggak ngono tok iku. Nek ngono iku ya gampang, dakwah ngono iku ngamuk tok. Kalau kamu ndak ikuti ini, ndak gitu nasihat ini kamu akan jahanam ngono tok. Ndak aku jae apa kok jahanam kena apa? Kanjeng Nabi enggak, semuanya yang didakwahkan itu didukung oleh hujjah. Apa yang kira-kira membuat orang itu akan rancu ditolak oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW dengan argumentasi yang kuat. Banyak sekali Kanjeng Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam meluncurkan kata-kata bijak atau kata-kata mutiara, cara saiki kuat itu dari kata-kata yang mengandung kearifan dan itu kebanyakan beliau ambil dari apa namanya Kitabul Aziz Al-Qur'anul Karim karena Al-Qur'anul Karim penuh itu dengan al-hikam as-syati'ah itu. Membuka Quran itu banyak sekali kata-kata mutiara, bahkan seluruh Quran itu sendiri kata-kata mutiara. Maka Kanjeng Nabi Muhammad SAW terbiasa dengan Al-Quran itu ngendikane barang juga kata-kata mutiara. Kalau kita lihat Al-Quran dan hadis itu tidak usah gawe dhewe. Jika hadis itu mesti kata-kata mutiara. Ya. Jadi dari apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan segala kata-kata mutiaranya, wisdom yang terkandung dalam dakwahnya, itu orang yang mengamati dia akan tahu bahwa dakwah Islamiyah ini bukan main-main. Ini sesuatu yang jelas, ceto welo-welo. Ya, faslun wa ma huwa bil hazr. Bukan main-main. Itu ada cerita yang mengharukan ketika habis perang mengalahkan Mekah ya. Sebetulnya perang tapi perang yang tidak menumpahkan darah. Karena wong Mekah teluk sak durunge diperangi. Fathu Makkah itu. Pada waktu Fathu Makkah itu banyak orang-orang yang mualaf Abu Sufyan tak bojone
anake sapa jenenge anake Abu Jahal, Ikrimah dan lain sebagainya. Akeh tokoh-tokoh sing iku Kanjeng Nabi nek maringi ku wis ndak karu-karuan maringi orang-orang itu. Kanjeng Nabi kok Madinah itu nggawa unta iku sak lembah itu unta tok. Poeto. Abu Sufyan senengane unta, roh unta sakmono iku gak kedep nih kemecel ya Allah. Ambek Kanjeng Nabi kowe tertarik. Iya ya. Wah, apike ngono. Mulane wong Arab ning ane khamrun na'am itu. Bondo yang paling disukai orang itu. Jadi sak lembah itu apa? Merah apa kuning apa coklat ya, nah warnanya unta itu. Mecel kayak Kanjeng Nabi pirsa kok kowe tertarik ya seneng ya. Nggih. Iku kanggo kowe. Ngono Kanjeng Nabi enteng ae kanggo kowe. Fakir sing dikeki lho. Lho kanggo kula iya. Gak gelem ya. Aku gak gelem ya. Terus tak kena wong liya lho. Wajib ketika kemudian perang lagi dengan orang-orang Mekah yang baru-baru masuk ini perang Hunain barang iku jaran pirang-pirang mereka dikasih bagian yang banyak sekali. Ngantek ana setengah sing sekabat Ansor iki ana sing ya Allah. Wah, bareng Kanjeng Nabi ketemu dulur-dulure sak tanah air terus ngene iki apa. Jadi ketoke kaya meri ngono. Oh. Meri sing asale sing ya bolak-balik ya wong iku tok ae ya. Wong sing apa mazhabe Umayyah apa Abdullah bin Ubay bin Salul itu. Ini terus lari bean wong Ansor gak dibagi apa-apa wong antek dikai semono akeh. Mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpulna wong Ansor tok niku Kanjeng Nabi. Wong Ansor tok tidak ada yang lain. Aku kepengin ketemu karo wong Ansor tok. Ansor tok. Terus dipidatoni do nangis kabeh. Kalian semua itu yang bilani saya dari awal. Kalian itu belahan hatiku. Mereka ini bondo dunia ring stilo ain entek. Tapi kamu itu nanti akan bersama-sama saya terus. Saya ini akan pulang ke Madinah. Tidak akan tinggal di Mekah. Nah, kamu pilih mana? Saya akan tetap di sini, kamu tak kai duit sing akeh. Tak kai bondo sing akeh. Do nangis kabeh. Kula ridho mboten paringi napa-napa anggere jenengan wangsul bareng-bareng kita. Iya. Jadi ada salah satu strategi Kanjeng Nabi untuk merukunkan orang itu dengan memberikan ini. Banyak orang-orang yang lebih cintai oleh Kanjeng Nabi tidak diberi seperti Abu Sufyan dan lain sebagainya. Zamannya Kanjeng Nabi bagi keparing itu hadiah itu kan ono wong gunung sing narik apa ridae Kanjeng Nabi. Pakaiane Kanjeng Nabi kaya wong ihram itu di bawah satu lembar, di atas satu lembar, bawah namanya izar, yang di atas rida.
lidah itu dituarik nganti lecet Kanjeng Nabi. Itu sahabat-sahabat liyane wis kepengin ngwampleng ae. Malah ana sing ngunus pedang bareng jarno-jarno. Jadi Kanjeng Nabi ku isih diladeni diapiki. Kowe apa njaluk apa? Niku kurang iki ya tambahin. Kanjeng Nabi bil afwi wal ihsan. Iku sing angel iku. Wong ngeleki kowe kok mbok apiki kan ya angel. Nek ahsin ilaman ahsana ilaika itu gampang. Kowe ngapiki wong sing ngapiki kowe. Ya akeh iku. Ning desa-desa buah barang ku rak ya ngono iku. Wah, kowe buah 2000 dikai berkat 1, 4000 loro ngono iku. Iku dol dituku jenenge. Ora ihsan. Mane dawuh Gusti Allah wa ahsin kama ahsanallah. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Ora wa ahsin kama ahsanan nasu ilaik. Kamu berbuat baik kepada orang itu sebagaimana Allah berbuat baik kepada kamu. Bukan berbuat baik kepada orang seperti orang berbuat baik kepada kamu. Nah, itu kesalahan kita karena kok kamu mau ndene mbek aku belas ora nyedul ora apa ngei lah apa. Ini bacaan orang undang aku rek ngono. Biasanya dikaitkan dengan baiknya orang itu enggak benar. Baik kita itu dikaitkan dengan baiknya Allah kepada kita. Kita itu dibaiki Gusti Allah itu kurang ajarlah tetap diparingi mbek Gusti Allah. Ora peduli. Kowe njaluk ya diparingi, ora njaluk ya diparingi. Iku ihsane Gusti Allah luar biasa. Lah kowe kon ihsan kaya ngono kuwi, ngiling-ngiling ihsane Gusti Allah. Nah, ini yang sudah dilaksanakan dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane orang kakek pidato orang itu tertarik dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi karena perilakunya memang menarik sekali. Salah satu akhlak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nek didik wong, ngandani wong, terutama nek melakukan sesuatu yang tidak pantas itu halus, ora kasar, ngamuk koto apa meneh ngantek nempiling kau. Nyentak-nyentae ora. Bahkan kalau ada seseorang yang jelas-jelas dia itu melanggar sesuatu apa yang dilarang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau melakukan sesuatu yang bertentangan dengan kehendak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, itu tidak tunjuk hidung. Tidak pernah Kanjeng Nabi tunjuk hidung. Sameh iku berang pongkrang gak ono niku. Tapi lho, kok ana wong sing ngono iku? Kok ana wong sing ngono iku lho. Iku samiye krasa dhewe. Mau iki sing dimaksud aku. Modele Kanjeng Nabi gitu, cara umum. Ora kok terus tunjuk hidung, tunjuk sebut nama, enggak pernah Kanjeng Nabi. Enggak pernah Kanjeng Nabi sebut nama. Jadi uang itu merasa dihargai karena tidak dibuka di depan umum. Ketidakpatutannya itu tidak dilihat orang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yad'u ilal haqq iku ya. Wa yatlu da'wata bil hujjati wal Qur'anil Karim. Lam yada aslan min usuliddin illa aqama alaihi al burhan as-sati' wa azaha anhu
kulla syubhatin yad'um sallallahu alaihi wasallam ad-da'wata bil hujjah wa yadfa'u makana yuridu lin-nasi min syubah wa kana ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yad'u ilal haq iku ajak-ajak ilal haqqi marang kebenaran. Al-haq itu kadang-kadang juga dimaknani Gusti Allah. Al-haq itu nek dimaknani Gusti Allah padha karo sabilillah barang itu dimaknani agamane Gusti Allah. Jadi jihad fisabilillah jihad fi dinillah. Gini pokoknya kalau hak lebih umum kebenaran. Yad'u ilal haqqi. Wa yatlu dakwah bil hujjah. Dan menyampaikan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan dakwata ing dakwahe bil hujjati kelawan hujjah wal Qur'anil Karim. Karena Quran itu sendiri juga hujjah. Quran itu mempunyai metode hujjah yang sangat rasional. Mbok delok ini Quran itu ketika membantai wong-wong sing angas sing wong sing kafir itu sangat-sangat logis sekali sehingga tidak terbantahkan. Kanjeng Nabi yang menyampaikan Al-Qur'an itu tentu saja mempunyai kemampuan yang luar biasa untuk terus di dalam hal berdakwah itu tidak asal-asalan tapi menggunakan juga logika-logika, argumentasi-argumentasi yang nalar. Kayak ini Quran itu kan wong-wong kufar Mekah itu merasa tidak akan berkutik Kanjeng Nabi kalau ditunjukkan bukti-bukti rumangsane dekne ini nggawa balung kok kuburan tetekan terus dia gawa niku Kanjeng Nabi begini ini nanti akan hidup seperti kita yakin. Ini saya menggeletek tok ae. Quran jawabnya ngeletek tok. Lah kowe mbiyen apa? Terus gak iso geneman. Kamu dulu apa? Malah gak ana balung blas kowe kan. Iki balung dadi wong kok kowe gumun piye? Wong kowe ora dadi apa-apa dadi wong ora gumun. Kowe iki biyen tahun dal dadi apa kowe? Gak ono. Oh itu kan matikan. Ayo apa Fir'aun ngaku pangeran. Nabi Musa kan katakoki iku pangeran sapa? Ya pangeranku pangerane bapak-bapakmu. Fir'aun kan diingatkan jadi. Dan aku pangeran terus bapakku apa ngono. Itu hujah itu. Jadi kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu membacaan Al-Qur'an. Dan lam yada orang ninggalake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam aslan ing satu pokok min usuliddin saking pokok agama illa aqama alaihi al-burhan kejaba jenengake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam alaihi ing atase aslan al-burhana ing pembuktian asate sing cetha wela-wela cemerlang antek kaya matahari. Ketika menjelaskan tentang keesaan Allah Ta'ala, wujudnya Allah Ta'ala, itu Kanjeng Nabi memberikan argumentasi yang tidak terbantahkan. Bukti-bukti yang sate. Wa azaha anhu kulla syubha.
nyingkirake sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam anhu saking aslan kula subhatin ing saben-saben kejumbuhan. Artinya wis cetha ndak ana rada ngene kesamaran-kesamaran ndak ada, cetha wela-wela. Kalau Kanjeng Nabi berbicara tentang asal min usuliddin. Jadi kalau kita bicara tentang usuluddin itu kita tidak ada perbedaan karena memang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika mengemukakan usul aslun min usuliddin itu selalu dengan burhan yang sate, tidak ada kesamaran sedikit pun yang menyelubungi. Nah kalau masalah furuk kita bisa berdebat sampai kiamat ya, karena furuk itu urusan fikih itu furuk. Nah, setiap kepala mempunyai pikiran sendiri, mempunyai tafsir sendiri, tapi kalau mengenai usuluddin tidak ada. Kalau orang sudah memperbincangkan mengenai usuluddin itu ya ora kena. Yang memperbincangkan bantah-bantahan, debat sampai itu di dalam furuk. Karena di situ terbuka orang-orang untuk menyampaikan tafsir pendapatnya. Tapi kalau usuluddin cetha banget Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelaskan ini. Tidak ada subah sama sekali. Yad'u sallallahu alaihi wasallam ad-da'wah bil hujjah. Yad'umu mendukung sapa Kanjeng, memberikan dukungan sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ad-da'wah ing dakwahe bil hujjati kelawan hujjah. Wayat fa'u makana wayat fa'ulan menolak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing barang kana kang ana ya ma ya'ridu kang alang-alangi ya malin nasi marang manusa bayane ma minas subhi nyatane pira-pira kesamaran, kerancuan ya. Jadi dakwah Kanjeng Nabi bukan asal-asalan ngajak wong kowe kudu melok iki nek gak kowe mesti jahanam, kowe sesat enggak ngono tok iku. Nek ngono iku ya gampang, dakwah ngono iku ngamuk tok. Kalau kamu ndak ikuti ini, ndak gitu nasihat ini kamu akan jahanam ngono tok. Ndak aku jae apa kok jahanam kena apa? Kanjeng Nabi enggak, semuanya yang didakwahkan itu didukung oleh hujjah. Apa yang kira-kira membuat orang itu akan rancu ditolak oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan argumentasi yang kuat. Wa min madzahiri da'watihi sallallahu alaihi wasallam irsalul hikamil balighah wa kasratu ma fil kitabil aziz wal hadis syarif minal hikamir ra'i'ah tadullu an-nadhir ala anna da'watal islam qaulun faslun wa ma huwa bil hazl ya. Wa min madzahiri da'wati lan iku termasuk fenomena dakwah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam irsalul hikam utawi melepaskan kata-kata bijak, kata-kata mutiara al-balighah yang indah, yang baligh. Wa kasratu ma lan akeh barang fil kitabil aziz kang ana ing dalem kitab al aziz artine Al Qur'anul Karim wal hadis syarif lan hadis sing mulya minal hikamir raiyati nyatane ungkapan-ungkapan mutiara sing indah sekali. Tadulu kang nuduhake ya al hikamur ra'i'ah
an-nadhira ing orang yang mengamati, para pengamat, ala anna dakwatal Islam nuduhake ngatasi sedurunge dakwah Islam iku kaulun faslun, itu ungkapan, ucapan yang tegas, yang jelas. Wa huwa ma huwa lan ora ana huwa. Ya kaulun faslin iku bil hazl, kelawan main-main guyonan. Hazl guyon. Kan guyon. Ya. Jadi kalau kita mau melihat apa namanya dakwah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu penampakannya itu bisa kita lihat banyak sekali Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam meluncurkan kata-kata bijak atau kata-kata mutiara, cara saiki quote itu, dari kata-kata yang mengandung kearifan, dan itu kebanyakan beliau ambil dari apa namanya Kitabul Aziz, Al-Qur'anul Karim, karena Al-Qur'anul Karim penuh itu dengan al-hikam as-syati'ah itu. Membuka Quran itu banyak sekali kata-kata mutiara, bahkan seluruh Quran itu sendiri kata-kata mutiara. Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbiasa dengan Al-Qur'an itu, ngendikane barang juga kata-kata mutiara. Kalau kita lihat Al-Qur'an dan hadis itu enggak usah gawe dhewe kowe. Jika hadis itu mesti kata-kata mutiara. Ya. Jadi dari apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan segala kata-kata mutiaranya, wisdom yang terkandung dalam dakwahnya, itu orang yang mengamati dia akan tahu bahwa dakwah Islamiyah ini bukan main-main. Ini sesuatu yang jelas, cetha welo-welo. Ya, faslun wa ma huwa bil hazl. Bukan main-main. Wa min hikmatihi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yasta'inu fi bathid da'wati bima kana yahabul asraf al-qabail minal mal li anna al-hadaya tulhibu bil ahqab. Lan iku termasuk hikmah Kanjeng Nabi, kebijaksanaane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, utawi annaus tune Kanjeng Rasul kana ana ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yasta'inu, amrih bantuan ya Kanjeng Rasul fi basid dakwati, dalam menyebarkan dakwahnya, bima kelawan barang kana kang ana ya Kanjeng Nabi ku yahabuhu, memberikan ya Kanjeng Nabi, menehake maringi Kanjeng Nabi ing ma li asrafil qabaili, maring mulya-mulyane kabilah-kabilah, pimpinan-pimpinan suku-suku. Ada bangsa ketua suku, kepala suku itu yang dimaksud dengan asraful qabail. Makana ya bu itu apa? Bayane minal mali, nyatane bondo. Jadi Kanjeng Nabi juga menggunakan apa namanya taktik ngajak itu dengan cara berbaik dengan pimpinan-pimpinan kabilah, kepala suku, sering dikasih hadiah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk ngelulut mereka. Li annal hadaya, krana stune hadiah-hadiah iku
tudhibu ta tadhabu iso ngilangake hadaya bil ahqad kelawan pira-pira kedengkian. Oh itu pelajaran ya. Wis nek kuwatir karo kedengkiane wong ya hadiahi wong-wong iku. Ana rampok barang itu kan dengki sebetulnya dengki mbek wong sugih-sugih sing cetil itu. Karena kekikiran orang medit-medit itu bikin orang-orang yang melarat itu muangkel ra karuan iket itu akon gregeten wis dibegal ae dirampok ae ngono. Makanya Indonesia Islam itu bagus sekali. Jadi orang-orang kaya itu ada bagian dari hartanya yang sebetulnya haknya orang-orang melarat untuk agar supaya dalam kehidupan sosial, kehidupan bermasyarakat ini ada keadilan sosial. Kalau itu tidak terpenuhi, yaitu tadi ada hakidin, orang-orang yang dengki. Juga di dalam pemerintahan itu pemerintah juga harus waspada dengan masalah ini. Gimana pemerataan itu harus betul-betul dijaga oleh pemerintah supaya tidak ada ketimpangan antara ini yang kaya terus sampai sundul langit, sing miskin terus miskin nguantek jegur sumur. Itu harus ada, ya. Maka kalau narik pajak itu yang banyak ya harus dari yang kaya. Nanti dibagikan supaya merata kepada semua, termasuk yang marat-marat itu. Dengan demikian tidak akan terjadi. Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sering memberikan hadiah-hadiah itu, terutama kepada kepala-kepala suku. Untuk apa? Untuk menghilangkan akad. Wa tadau makanat taqatu itilafan. Nelehake iya hadaya makanat taqatu ing panggonane taqatu itu perpecahan ini mesti ini rukun dari siji terus memutuskan hubungan itu takoto. Diselehno makanan takoto iktilafan kerukunan. Jadi kebalikane takoto itu iktilaf rukun. Ini perpecahan diganti dengan kerukunan. Oleh apa? Hadaya. Hadiah-hadiah itu penting. Tujuan akhirnya apa? Faghayatuha utai tujuane hadaya iku mau hadiah-hadiah Kanjeng Nabi kepada asraful qabail. Iku annaha setuhune hadaya iku taj'alu ndadekake ya hadaya al-quluba ing pira-pira ati didadekake mutahayyiatan ingkang siap lin nazari marang ningali fisid dakwati ing dalem benere dakwah. Apa meneh nek kowe ndakwahi wong supaya lomo, supaya dermawan. Aku nek gak ngetokno apa-apa. Akeh nek ngomong tok ngono ae. Dermawan dhewe cukil watu. Itu. Jadi harus visit dakwah. Jadi mereka diberi hadiah oleh Kanjeng Nabi itu untuk supaya siap menerima dakwahnya nanti. Karena ini ngelulut-ngelulut tadi dengan hadiah-hadiah itu tak rungokno terus dia menerima karena sudah wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
ana iku yaf'alu nindakake ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika ing mengkono-mengkono memberikan hadiah tadi hadiah tadi yadharu lahu di mana sekirane pertelo lahu bagi Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam apa anna imanahum setuhune imane wong-wong asraf iku mau lam yarsah durung mancep fi qulubi ing dalem ati-atine asraf rusukha mala tuzalzilul fitan kaya mancepe barang la tuzalziluhu sing ora iso nggoyahake ing ma apa alfitanu pira-pira fitnah. Ya. Nah, kalau kayak sahabat-sahabat beliau yang sudah dekat-dekat, ya, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar, Utsman, Ali dan lain sebagainya, itu wis rusuh, sing gak iso diontel, gak iso. Mereka sangat imannya tidak bisa diugak-ugak mana. Tapi ada kepala-kepala suku di orang-orang pedusunan Arab itu yang belum seperti itu. Dikasih hadiah itu, dikasih hadiah oleh Kanjeng Nabi itu agar menjadi mantep. Nanti terus gelem ngrungokno dawuh-dawuh Kanjeng Nabi. Dengan mendengarkan dawuh-dawuh Kanjeng Nabi, maka keimanannya menjadi bertambah sehingga menjadi rusuh mala tuzalzilul fitan. Sudah tidak akan tergoda lagi oleh macam-macam. Ya. Nek kowe apa jenenge? Wis kuwatiran kok nek dianu biyen ndelok wong Nasrani Natalan terus wedi imane ilang barang ngono iku mergo durung rusuh, istilahnya durung rusuh. Jadi harus rusuh. Wong sing kuwatir-kuwatir ngono iku apike dihadiah ya. Gawe dhuwit sing akeh ngono. Embe tidak wae. Wa ila amsali haula ya asyara sallallahu alaihi wasallam biqaulihi inni la'uti ar-rajula wa ghairuhu ahabbu ilayya minhu khasyata ayakubbahullahu finnar. Oh iki. Ini strategi Kanjeng Nabi itu motifnya adalah ini. Wa ila amsali haula lan maring sepadane mengkono-mengkono wong sing durung pati rusuh imane mau asyara paring isyarah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam biqaulihi kelawan dawuhe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ini sak temene ingsun la'u yakti maringi sapa ingsun ar-rajula ing seorang laki-laki padahal wa ghairu an khali utai liyane rajul iku ahabbu ilayya luwih didemeni ilayya marang ingsun minhu tinimbangane rajul khasyata ayakubbahullah mergo nguwatirake krana nguwatirake yen to njungkelake ing rajul sapa Allah Gusti Allah finnari ing dalam neraka naudzubillah min dzalik. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngelut-ngelut atine wong itu. Jadi orang kadang-kadang kan wah itu juga kayak duit aja. Itu lalu menyimpulkan orang yang melihat itu banyak yang menyimpulkan itu kok dikai terus, iki kok gak tau dikai. Nah, makanya Kanjeng Nabi jelas yang saya kasih itu belum tentu lebih saya cintai. Mungkin yang saya beritahu orang lain yang lebih saya cintai dari dia. Tapi saya khawatir kalau dia masuk neraka. Itu tak kei. Ben ora hiket, ben ora dengki, ben gelem ngrungokno dawuhku, ben selamat, ben imane kokoh. Itu.
Zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu ada cerita yang mengharukan ketika habis perang mengalahkan Mekah ya. Sebetulnya perang tapi perang yang tidak menumpahkan darah. Karena wong Mekah teluk sadurunge diperangi. Fathu Makkah itu. Pada waktu Fathu Makkah itu banyak orang-orang yang mualaf Abu Sufyan sak bojone, anake sapa jenenge, anake Abu Jahal, Ikrimah dan lain sebagainya. Akeh tokoh-tokoh sing iku Kanjeng Nabi nek maringi ku wis ndak karu-karuan maringi orang-orang itu. Kanjeng Nabi kok Madinah itu nggawa unta iku sak lembah itu unta tok. Poeto. Abu Sufyan senengane unta, roh unta sak ngono iku gak kedep nih kemecel ya Allah. Ambek Kanjeng Nabi, kowe tertarik? Iya ya. Wah, apike ngono. Mulane wong Arab nengane khamrun na'am itu. Bondo yang paling disukai orang itu. Jadi sak lembah itu apa? Merah apa kuning apa coklat ya, nah warnanya unta itu. Mecel kayak Kanjeng Nabi pirsa kok kowe tertarik ya seneng ya. Nggih. Iku kanggo kowe. Ngono Kanjeng Nabi enteng ae kanggo kowe. Pakai sing dikeki lho. Lho kanggo kula iya. Gelem ya. Nah, aku gak gelem ya. Tak kena wong liya lho. Wajib ketika kemudian perang lagi dengan orang-orang Mekah yang baru-baru masuk ini perang Hunain barang iku jaran pirang-pirang mereka dikasih bagian yang banyak sekali. Ngantek ana setengah sing sekabat Ansor itu ana sing ya Allah. Wah, bareng Kanjeng Nabi ketemu dulur-dulure sak tanah air terus ngene iki apa. Jadi ketoke kaya meri ngono. Oh. Meri sing asale sing ya bolak-balik ya wong iku tok ae ya. Wong sing mazhabe Umayyah Abdullah bin Ubay bin Salul itu. Ini terus lari mbekan wong Ansor gak dibagi apa-apa wong antek dikai semono akeh. Mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpulna wong Ansor tok niku Kanjeng Nabi. Wong Ansor tok tidak ada yang lain. Aku kepengin ketemu karo wong Ansor tok. Ansor tok. Terus dipidatoni do nangis kabeh. Kalian semua itu yang bilani saya dari awal. Kalian itu belahan hatiku. Mereka ini bondo dunya sing setilain entek. Tapi kamu itu nanti akan bersama-sama saya terus. Saya ini akan pulang ke Madinah. Tidak akan tinggal di Mekah. Nah, kamu pilih mana? Saya akan tetap di sini, kamu tak kai duit sing akeh. Tak kai bondo sing akeh. Do nangis kabeh. Kula ridho mboten paringi napa-napa anggere jenengan wangsul bareng-bareng kita. Ngono. Iya. Jadi ada salah satu strategi Kanjeng Nabi untuk merukunkan orang itu dengan memberikan ini.
inni la'uti ar-rajula wa ghairuhu ahabbu ilayya minhu. Banyak orang-orang yang lebih cintai oleh Kanjeng Nabi tidak diberi seperti Abu Sufyan dan lain sebagainya. Wa min adabi da'watihi sallallahu alaihi wasallam akhdhuhu fiha bisabri wal rifqi wal anad. Niki pelajaran juga kowe nek kepengin dadi dai. Wa min adabi da'watihi lan iku termasuk etika dakwahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam akhdhuhu utawi gawene Kanjeng Nabi ngalape Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fiha ing dalem dakwatuhu bisabri kelawan sabar war rifqi lan alus ora entelengan ora pendelian ora petentengan wal anatilan alon-alon apa teman. Pakana mongko ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yuriduha iku mentokake Kanjeng Rasul ha ing dakwahe filinin ing dalem lembut minal qauli saking pengendikane wa yuqabilulan ngadepi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al jahila ing wong sing bodho bil i'radi kelawan menghindar mengo wal musi'a lan ngadepi wong sing gawe Allah sing nyalai beliau bil afwi kelawan ngapura wal ihsani lan gawe bagus ya ini sing angel iku mulai dai itu saya sering mengatakan bukan hanya mulut tok Daud, tapi yang jauh lebih penting juga di samping mulut ungkapan-ungkapan yang mulia, laku yang mulia juga. Kowe nganjur-nganjurno sabar kowe dhewe berangasan iku ya wong ya iki piye to. Ngongkon sabar kok dengan cara yang nyentak-nyentak gak karu-karuan. Kan udah sabar saudara itu. Orang sabar itu dikasih Gusti Allah yang ada. Lah kowe iku ora ngempo-ngempo iku lha apa? Sabar. Kayak Kanjeng Nabi itu dalam dakwahnya itu sabar. Rifq itu halus ning gone wong itu. Halus ning gone wong. Karena dasar dari dakwah itu adalah cinta kasih, ya, rahmatan. Nah, menyampaikan apa yang ingin disampaikan dengan cara yang lembut, alin minal qaul. Jadi ono wong ajak-ajak kok kasar iku wis ora ana, sanate belas ora ana ning gone Islam kok. Wong Nabi Musa ben Nabi Harun ae sing diadepi Pirngon. Ora terima jahat iku, ngaku pangeran. Sesat-sesate wong. Didhawuhi karo Gusti Allah, wa qulalahu qaulan layyina. Didhawuhi kon sing ngomong sing halus, ambek Pirngon. Mergo apa? Ya mergo arep ajak-ajak. Masa ajak-ajak kasar ya. Enggak ya. Ya coba buku contoh ning Jakarta ana sing ajak-ajak ambek banter-banter ngono iku. Paling gak pati ngaji ya. Kanjeng Nabi itu bukan hanya halus lembut kalau bicara. Kalau ada yang bodoh itu artinya ya kurang ajaran lah. Kurang ajaran, mbah bantai, mbah apa, Kanjeng Nabi ngendika terus
Kaya zaman Kanjeng Nabi pidato pertama nih ini dulur-dulure tunggal kabilah itu kan Abu Lahab terus ujuk-ujuk terus misah ngono ae mbek Kanjeng Nabi kok taban laka ya Muhammad ali hadza jama'tana kowe kurang ajar wong tuwek-tuwek mbok kumpulno mbok omongi ngono iku pangeran apik-apik akeh mbok tekon siji tok ngono kamu Kanjeng Nabi ya tenang aja itu ya semua erot itu berpaling maling tidak terus dilawan mergo nek jahil mbok lawan ya wong terus bingung sing jahil iku apa kowe ya kan ana wong edan ngono mbok ladeni wong edan wong terus bingung sing edan iku apa kowe mana gak diladeni mbek kancane ikrat itu terus menjadi ciri-cirinya kawula-kawulane Gusti Allah sing Maha Rahman iku ibadur Rahman itu orang-orang alladzina yamsuna hauna wa idza khatabahumul jahilun qal salama omongi wong bodho-bodho es ya wis antum selamat ae bahkan terhadap musik Kanjeng Nabi itu memaafkan abil musik al-af wal ihsan kaya zamane Kanjeng Nabi bagi keparing itu hadiah itu kan ana wong gunung sing narik-narik apa ridae Kanjeng Nabi. Pakaiane Kanjeng Nabi kaya wong ihram itu di bawah satu lembar, di atas satu lembar, bawah namanya izar, yang di atas rida. Rida itu dituarik nganti lecet Kanjeng Nabi. Itu sahabat-sahabat liyane wis kepengin ngwampleng ae. Malah ana sing ngunus pedang bareng jarno-jarno. Jadi Kanjeng Nabi ku wis diladeni diapiki. Kowe apa njaluk apa? Niku kurang iki ya tambahin. Kanjeng Nabi bil afwi wal ihsan. Iku sing angel iku. Wong ngeleki kowe kok mbok apiki kan ya angel. Nek aksen ilaman ahsana ilaika itu gampang. Kowe ngapiki wong sing ngapiki kowe ya akeh iku. Ning desa-desa buah barang ku rak ya ngono iku. Buah buah 2000 dikai berkat siji, 4000 loro ngono iku. Iku dol dituku jenenge. Ora ihsan. Mane dawuh Gusti Allah wa ahsin kama ahsanallah. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Ora wa ahsin kama ahsanan nasu ilaik. Kamu berbuat baik kepada orang itu sebagaimana Allah berbuat baik kepada kamu. Bukan berbuat baik kepada orang seperti orang berbuat baik kepada kamu. Nah, itu kesalahan kita karena kok kamu mau ndene mbek aku belas ora nyedul ora apa ngei lah apa. Ini bacaan orang undang aku rek ngono. Biasanya dikaitkan dengan baiknya orang itu enggak benar. Baik kita itu dikaitkan dengan baiknya Allah kepada kita. Kita itu dibaiki Gusti Allah itu kurang ajarlah tetap diparingi mbek Gusti Allah. Ora peduli. Kowe njaluk ya diparingi, ora njaluk ya diparingi. Iku ihsane Gusti Allah luar biasa. Lah kowe kon ihsan kaya ngono kuwi, ngiling-ngiling ihsane Gusti Allah. Nah, ini yang sudah dilaksanakan dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane orang kakek pidato orang itu tertarik dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi karena perilakunya memang menarik sekali. Menarik. Wong musik kok bukan hanya dimaafkan tapi diihsanin. Wa inna adzan katsiran kana yalhaqu min musyriki Quraisy
wa sufahaihim fayalqahu bis sabri wa inna adzan katsiran setuhune piloro sing akeh kana ana ya piloro sing akeh iku yalhaquhu ngeneki ya piloro sing akeh ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam min musyriki Quraisyin saking wong-wong kufar Quraisy, wong musyrik Quraisy iku nek nyiksa Kanjeng Nabi luar biasa nganiaya Kanjeng Nabi. Sujud apa jenenge disoki teletong iku ya tahu. Musyriki Quraisy wa sufahaihim kan geblek-gebleke Quraisy, sufaha itu pancen ana wong-wong sing waulo iku aneh. Orang nganggo akale, orang nganggo pikirane, sufaha. Apa yang dilakukan Kanjeng Nabi? Disakiti sedemikian banyak oleh musyriki Quraisy dan sufahaih. Fayalqahu bis sabri. Mongko nemoni ngadepi sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam hu ing azan katsiran bisabri kelawan sabar. Ana wong sabar kaya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Padahal umpama dilawan ngono ya kalah sing ngani ngoyo iku. Kanjeng Nabi kekuatannya melebihi 10 orang. Tapi sabare ra. Wala yanalu min azmihi wastirsalihi fid da'wah walau syai'an qalilan. Wala yanalu ora mekole ya azan niku min azmi saking keteguhane Kanjeng Nabi wastirsalihi anggone amrih melepaskan Kanjeng Nabi fi dakwati kebebasan fi dakwati dalam dakwah sama sekali hayanul min asmahi walau sayan qalilan lan senajan to mok perkara sing sithik. Jadi azan sing kathiron itu sama sekali tidak menggogrehno, tidak menggoyahkan semangat dakwah Kanjeng Nabi sedikit pun. Padahal azannya katsiron, tapi tidak sampai menggoyahkan, sampai menyebabkan dakwahnya leren barang ndak. Walau syai'an qalilan. Ini menarik iki azan katsiron lawane syai'an qalilan. Ya, piloro yang sedemikian banyaknya dan kerasnya sama sekali tidak membuat Kanjeng Nabi goyah sedikit pun. Wa kam min kalimatin sayyi'ah yarmiha biha ba'dul munafikin au ba'dul jafat minal a'rab fayakunu jazauha as-safha wa tabassuma wal in'ama. Itu wes kayak dongeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndak bisa niru ora iso. Wa kam lan pira ae ming kalimatin sayyiati. Katane perkara kalimat sing elek yarmi yang melempar ing Kanjeng Nabi biha kelawan kalimah sayyi'ah sapa ba'dul munafikin sementara orang-orang munafik au ba'dul jufat utawa sebagian wong-wong sing ngatos satine minal a'rabi saking wong-wong kampung wong desa. A'rab itu orang-orang pegunungan, jadi orang pedalaman. Orang Arab pedalaman. Orang Arab pedalaman itu cirinya dia bahasa Arabnya asli. Mulane nek belajar lughat, belajar nahwu sorof, syahidi ku nek gak Quran hadis ya kaulul Arab. Karena omongan Arabnya itu masih asli. Ciri yang lain
wasar. Wasar gak diduga ngono iku. Makanya belum berperadaban ya, ning pedalaman, gak tahu kumpul wong. Nek german yo buanter. Nek duwe kodho narik-narik ngono. Suarane buanter sampai narik-narik. Kanjeng Nabi ditarik-tarik bolak-balik kebean wong-wong Arab itu. Nah itu Kanjeng Nabi ora mau sepisan ping pindho. Wong munafik kaya wong-wong sing ngono iku nek guneman nyelekit. Nek wong munafik nyelekit, nek wong Arab itu kasar. Orang-orang Arab pedalaman nek ngomong itu kuasare ra karuan. Ya wong pedalaman bukan basa Rama Inggil iku lho. Ora wong priyayi ya. Priyayi gak iso ngomong ya. Kan wong pedalaman itu rumahnya jauh-jauh. Padha karo wong belah itu senajan cedak tapi kan suarane kalah karo suarane ombak. Dene german mesti banter-banter. Nek gak kalah mbek suarane ombak ngono. Lah nek wong pedalaman omahe ado-ado ngundang kancane. Wah, weh. Dadi terbiasa ngono. Kumpul ambekan wong Madinah sing berperadaban ya padha kaget kabeh. Kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata yang nyelekit saka wong munafik. Munafik itu kan apike ning nalika kumpul-kumpul karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, aluse ra karuan, tapi engko nek dia kumpul mbek wong Yahudi, hak piturute, wah omongane sengake ra karuan. Nyelkit. Lah nek wong pedalaman iki kuasar. Nah itu Kanjeng Nabi menghadapinya itu dengan pemaafan. Fayakunu jazauha mongko ana apa walese kalimah sayyi'ah mau as-safha pemberian maaf. Maaf iku ana sing menghapuskan, bahasa Arabe al-afu, ana sing maknane mengampuni iku maghfirah, ana sing maknane memaklumi as-safu. Ya wong pancen wong pedalaman ngono ya maklum ngono itu safu, tidak diambil hati. Jadi bisa menggunakan asafu, bisa al-afu, bisa maghfirah. Nek kanggo Gusti Allah biasanya sing nggunakake maghfirah. Jazaa'u as-safu awit tabassuma utawa senyum ae. Dilapori karo niku tiang-tiang munafik ngrasani jenengan diesemi tok ae. Apa meneh kok wong pedalaman sing ngomongane kasar-kasar bahkan ngantek fisiknya Kanjeng Nabi juga itu sampai luka. Kan ditarik. Kanjeng Nabi kan kulitnya lembut halus. Ya, pakaian Kanjeng Nabi kasar. Ditarik, ricet. Kanjeng senyum ngono ae. Wong ora tau kumpul wong yang ngene iki ya Allah, kenemban bantere ra karuan, narik-narik sisan. Ora trimo ngono wal in amah. Jadi walese wong sing cangkeme elek iku embek Kanjeng Nabi diwales pengapuran, disenyumi, diparingi enam anugerah, disangoni. Ya semene. Lah wong ya terus ambek Kanjeng Nabi gak iso berbuat apa-apa. Wong apike ngene tak pisoi barang kok aku malah diperseni. Lah Kanjeng Nabi gak tahu kasar apa piye, gak tahu. Wa kana ya'khudhu fi ta'dib wa zajri amma la yambaghi ma'khadhan latifan.
hatta innahu la yuwajjihul inkar ila rajuli bi ainihi bal kana ayakul ma balu aqwamin yatanazzahuna anis syai'i yasna'uhu wa wallahi inni la a'lamuhum billah wa asadduhum lahu khasyah. Oh, angel jenenge. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku yakhudzu mundut Kanjeng Nabi, mundut cara fit ta'dib ing dalem mendidik wa zajri lan nyegah amma saking barang layam bagi kang ora prayoga iku beliau mundut mengambil makhazan latifan. Ini cara pengambilan yang lembut, yang halus. Hatta innahu sehingga setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku layu wajihu orang ngarahake ya Kanjeng, tidak mengarahkan Kanjeng Rasul al ingkara keingkaran itu gak bener itu ingkar ila rajuli kamarang wong lanang biainihi kelawan awak dhewe ne rajul balkana balik ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya iku secara umumake nyumambrahi fayaqulu mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma balu aqwamin iku apa pikirane wong-wong iku ya tanazzahuna padha suci bergaya resik anisai sanging sesuatu asnahu kang gawe sapa ingsun ing syai' wa wallahi mongko demi Allah inni sak temene ingsun niku la alamuhum luweh ngerti-ngertine wa aqwam billahi kelawan Gusti Allah wa asadduhum lan luweh nemen-nemene aqwam lahu marang Gusti Allah apane khosyatan wedine takwane ya. Ini salah satu akhlak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam nek didik wong ngandani wong terutama nek melakukan sesuatu yang tidak pantas itu halus ora kasar ngamuk koto apa meneh ngantek nempiling nyentak-nyentake ora bahkan kalau ada seseorang yang jelas-jelas dia itu melanggar sesuatu apa yang dilarang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau melakukan sesuatu yang bertentangan dengan kehendak Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tidak tunjuk hidung, tidak pernah Kanjeng Nabi tunjuk hidung. Sameh iku berang pongkrang gak ono niku. Tapi lho, kok ana wong sing ngono iku? Kok ana wong sing ngono iku? Iku samiye krasa dhewe. Mau iki sing dimaksud tak. Modele Kanjeng Nabi gitu, cara umum. Ora kok terus tunjuk hidung, tunjuk sebut nama, enggak pernah Kanjeng Nabi. Enggak pernah Kanjeng Nabi sebut nama. Jadi uang itu merasa dihargai karena tidak dibuka di depan umum. Ketidakpatutannya itu tidak dilihat orang. Orang malah dieder-eder di depan umum itu kowe nek kepengin wong kurang ajar ya ngono iku kaya Yusuf ngono ku. Wong liyane do krungu kabeh. Dia itu merendahkan martabatnya orang. Nek Kanjeng Nabi gak tahu. Napa? Kaya iki. Dan kadang-kadang itu
Kanjeng Nabi orang rumangsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena utusannya Allah itu mesti nek ana wong turu mesti kapati seneng gitu. Nek ana wong ora kuat poso barang mesti gething ngono. Sampai ada orang yang sengaja datang ke Madinah itu hanya untuk mamerno nek ini itu ora tahu ora poso. Wah, saben dina poso. Ana sing mamerno nek ini itu nek bengi ora tau turu, sembahyang terus qiyamul lail. Ana sing mamerno ndekne iku ora rabi. Lho iku mireng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai dipethuki wong telu iku. Kowe ya sing muni gak tau turu bengi mergo qiyamul lail. Nggih, mbak bangga nggih. Ah sing kowe sing gene poso terus itu. Nggih Kanjeng Nabi. Kowe sing gak rabi nggih. Kowe tak kandhani, wa aimullah. Kanjeng Nabi gak sumpah. Demi Allah. Wong aku iku utusane Gusti Allah. Takwa-takwane ya tahu aku ta ben kowe no. Takwa aku timbangane awakmu. Wong aku luwih kenal demi Gusti Allah. Ana alamukum a'rafukum billah. Jadi mesti luwih takwa aku. Sapa sing luwih kenal karo Gusti Allah, luwih wedi karo Gusti Allah. Aku atqakum. Tapi aku kadang-kadang poso, kadang-kadang ora. Nek bengi aku kadang-kadang turu, kadang-kadang sembahyang. Aku ora trima. Aku rabi mbek bojo. Duwe bojo aku. Aman rohiba an sunnati falaisa min. Nek kalau gak seneng kalau lakuku sing kaya manusia biasa iki ora masuk golongan. Jadi Kanjeng Nabi utusane Allah tapi manusia yang ya ke pasar, ya ke masjid, ya kawin, api, ya turu, ya sembayang, ya poso, ya ora. Kanjeng Nabi nek ora Ramadan itu delok-delok ana sarapan megak, nek ana sarapan poso, mergo poso sunat kan iso niate iso awan barang. Ndelok mawon kok kosong gak ana pakanan ya poso ae. Ya timbangane padha-padha gak mangane arung poso. Kanjeng Nabi. Lah iki ngene aku dawuh ngene iku ana wong jane ora wong pirang-pirang ora ada seseorang hanya rajul ana wong sing ora cocok mbek Kanjeng Nabi gak cocok. Kanjeng Nabi kok anune kok ayahe ngene kok sare ngene. Inni a'lamuhum billah. Iki nuturi wong sing ngrasani Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok ngono gak ngene. Kanjeng Nabi kok ning pasar rak piturute. Iku kan krasa dhewe. Meskipun Kanjeng Nabi tidak menunjuk hidung. Kanjeng Nabi hanya kenapa sih ada orang-orang yang tidak suka dengan sesuatu yang aku lakukan. Aku ini kan lebih ngerti, lebih kenal Gusti Allah, apa yang dikehendaki Gusti Allah, apa yang dilarang Gusti Allah. Ya, mau ning pasar itu ora dilarang mbek Gusti Allah. Ning pasar mbok rasani. Jadi itu saking lembutnya Kanjeng Nabi, saking makhot latifane Kanjeng Nabi ketika takdib wazajar. Tidak menyinggung seseorang tapi orang yang bersangkutan langsung tersinggung sendiri. Wah iki aku sing dikarepno iki. Kadang-kadang terus ngantek sowan Kanjeng Nabi njaluk ngapura. Nggih kula klentu Gusti. Iki kula niku ngrasani jenengan. Usane Gusti Allah kok ning pasar. Kanjeng Nabi ning pasar malah
ngatur-ngatur apa kaya penarik retribusi ngono kuwi. Wingi kan diceritakno Kanjeng Nabi perhatiannya terhadap pasar ini. Wa min hikmatihi fid dakwah wallahu alam.